هذا موجود. عطر اللهم قبره الكريم بأنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات صفات ثنية مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العين أكحلهما أهدب الأشفار قد منها الزجاج هاجبا مفلج الأسنان واسع الفم حسنه واسع الجبين ذا جبهة هلالية سهل الخدين يرى في أنفه ديداب حسن العرنين أقناه بعيد ما بين المنكبين سدة الكفين ضخم القراطيس قليل لحم العقب كالسلهية عديم الرأس شعره إلى الشهمة الأذنية وبين كتفه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية ويتقفأ في مشيته كأنما ينحط من صبب ارتقاه وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية ويدعوها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين السبية ويدراه يتلألأ وجه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية يقول ناعته لم أرى قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه. عطر اللهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخفف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول حلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعد الملوك إليه أهداه ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللهو ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن اضطراب في الحلقة البيانية وبلغ ذاعن الإملاء في فتافل الإيضاح منتهى. أغفر اللهم قبره الكريم ورف شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس. Wakana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas iku sempurnane manusa. Nabi itu orang paling sempurna kholqon apane bentuk fisike. Ya kholqon bentuk apa? Fisik wa khuluqan lan bentuk prilakune utawa khuluqan prilakune. Ya apik fisike, ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik utawa zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sadetek napa nggih. Pas sadetek sebenarnya maksud perpas iki ngomong marfu al-qamati kang seimbang sedeke. Qamah mana napa? Gedek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abyad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abyad napa. Boten putih, kok nak putih ra cempeh kaya wong Cina.
Musyarroban tur den campur fi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus mboten sipit maksudnya. Akhalahuma tur koyok napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone nabi. Jajan niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi alfami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam wasi aljabini kang jembar pilingane iki jenenge pilingan apa dajab batin kang duweni gaduk hilaliatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal salal khataini kang jembar pipi lorone. Yura kang den tingali si anfihi ing dalam irunge nabi apa ba'du didaben sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni kang apik mancunge. Irni niku mancung sing arah mripat. Nah istidab niku sing ngisor. Aknahu wa bangire ikilah anfi. Ba'i dama tur adoh perkara benal mangkibeni antarane napa jenenge pundak loro. Sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone. Dokmal karotisi kang lemu ros-rosane. Mesti ora nganti ketok balunge ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nek mboten lemu kan niki napa? Wong Arab nek muji dokmal karotis mergo sekali kuru niki menangole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokmal karotis apa gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa mongal apa niku napa balunge qali la famal akiki terus sithik daging bagian napa akit niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak kasalihiyati tur ketel jenggote azimar rosi terus nabi iku ageng mustakane sya'ruhu kang uti rambute nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah niki lho napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat talinte nganting jenenge napa sahmah dadi nabi boten nate gundul boten nate kecuali peristiwa napa haji rambute iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunya iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau raro jawane raro arabe wa baina tasifahilan iku ing antarane pundak lorone nabi khatamun nubuwati utawi cap penabian qad amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah mulai walhasil kabeh maknane fisike nabi ku indah sesuai bahasa Arab tapi nek kita mungkin bahasane yo beda dadi nek nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mergo kuwatire nek terlalu bangir cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mergo ribet kan rai cilik irunge bangir kan terus malah elek kan. Jadi sarai ngene iki pasti irunge ngene iki Pak, ora usah takok. Jadi kan misale raimu tetep ngene terus bangir. Wong darane ganteng tapi Pinocchio kira-kira misale. Jadi kombinasinya gak pas apa? Jadi pokoknya melane Nabi disebut bahuduh didatin mereka ojo sampai kembangiran apa? Maksudnya ojo sampai kembangiran sing ora proper so namanya hasanal irnini akna. Terus nak bangir ku ojo ngisor to, iki jenenge ngisor. Lah iki jenenge irnin. Nak bangir ku mulai irnin, mulai irung sing sangka parak meripat nganti ngisor. Nah, kuwatire iku nak ana bangir ngisor to iki pesek kan dadi lucu kan. Lah melane apa? Bahuduh didatin hasanal irnini akna. Ya soal hasil nabi ku ganteng proporsional. Tapi wow, nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab. Kadang bahasa Arab ku gak pas dimaknani Jawa. Misale wong Arab namine wasi alfami sing cangkeme ombo. Iku cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Namanya di Jember versi Jawa itu Jember itu elek. Lha repot apa?
repot. Tegale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul laku ning swarga atwalukun nayadan sing tangane dawa, no? Atwalu dawa. Wakire garwane Nabi do ngedu tangan, no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan, no? Aksarukunna sodakotan. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet tenan. Kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget yang Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah dawa tangane. Lan ning Jawa dawa tangane iku sifat udam lho. Sifat udam. Ya, jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda napa karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu jadi napa jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami mana nih misalnya sing ombo lesane wong Jawa kan elek saya itu mriki Nabi disifati wasi alfam jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab jadi kabeh ning kene sifat umat apa sifat puji sifat napa pujian sifat pujian ya padha misalnya Nabi ku mripate koyo celaan kan wong ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu. Wes jajal kira ora celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek ireng celaan kriting. Tangi turu. Dadi kabeh yo kudu proporsional apa? Nah, saya rasa kepengen ngono, sing ganteng ben ganjeng Nabi wae, liyane tak asal urip no. Rasa akan selera ribet ngono. Ora ngara kembar, wong desaine Nabi khusus wong nur. Wa rakuhu tai napa jenenge keringete kanjeng Nabi ku kaluluki koyo dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane kanjeng Nabi ku atyabul wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan cepet apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknanya bukan cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi rasa sampai bungkuk. Tapi ya rasa sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang hatu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak deg kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak diluk. Lha wong Arab tak muni bulet ra karuan bahasa Arab apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'annama yanhatu min sababil taqwa. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan zamane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampahe Nabi kan nama yang hatu kaya medun sapa nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad semua. Wa kana lan ana sapa nabi sahifu kersa salaman sapa nabi al-masahif al-musahifah ing wong sing ngajak salaman. Dia iki kan astane nabi asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya jitu mongko metu sapa musahif sing salaman nabi min saking ngajak syarifah. Setelah orang itu salaman dengan Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman dengan Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau orang salaman dengan gue harus mampu tekuk wirang-wirang dino. Saya kalau kan ribet. Barwokoan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Ora kok misale hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing ampu tekek, ijek tangi, turu, ijek rong ijek. Piye, sunat apa ora? Mau kira haram.
Wa yad'uha ala ra'si sofi lan ngletakno sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala ra'si sofi ing atase sirah cilik. Nah, fayrofu mongko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sofi. Nyimpeni sipiati sang antarane pira-pira cilik. Wa yudra lan den kenali apa masul sofi. Jadi gamane ana cilik 15. Ya ana cilik 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko masuk wayon dolan kok nek dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe dekwa wangi. Dene apa bahasa Arab iku? Wa yad'uha ala ra'si safi fa yurafu masuhu lahu min baini sibyati wa idra. Jadi misalnya tali molat marane nggonku. Aku mesti niteni inti sing tau dipegang nabi karena baunya khas, apa? Baunya khas. Ya kok sing tak cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi, wah cabut tekek wah barake kangkang. Misalnya tapi cilik kok abu tekek. Sering loh tapi cilik dolan dengan kula nabi kok mampu tekek wah barake kangkang. Gampang kan? Nah itu wali aneh. Nabi yang ngono ana cilik kok 10 tali molat dolan sing dicekel nabi mok sitok. Lah cilik iki diteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yu'rafu mas'ulahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala la udadi sumleret utawa ki kono maknane ya ta'ala la udadi mencorong atau dadi bersinar buat wajib syarif wajib nabi kang mulya ta'ala lu al-qamari kaya mencorongnya rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawuh sapa itu wong sing nyipati nabi dawuh lam ara qablah. Ora tau ningali ingsun qablahu ing sedurunge nabi, mesti saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi, maksudnya enggak akan tertandingi ganteng. Wala ba'da lan ora sawise nabi ingsun laringa wong aslahu ing sepadane nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng nabi, baik periode sebelum nabi atau setelah nabi. Terus dari sing nyifati wala basyai. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mananya saya tidak pernah melihat kata penyifat nabi itu. Saya tidak pernah melihat orang sengganteng nabi, baik yang sebelum nabi maupun setelah nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng nabi. Orang Arab menapa wala basari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan nabi, hu ing man sing mislan nabi fil jamal fil jamal. Terus kalau terus sama. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidal haya. Itu banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan sangat tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi na'alahu ing sandal Nabi. Karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah kalau swallow ya kena dijahit itu kangkang. Swallow dijahit di Arabia. Terus. Iku ora sufi, iku fakir dene wong. Wong anak peda yo buak dol-dolane. Wah, wong anak sing peda yo buak juae rafiana. Wong ora ngarani iki zuhud yo, tetep darane fakir rugi-rugi lho. Buak wae ya sifun jahit sapa nabi na'alahu ing sandale nabi. Mergo saking napa kulit. Jadi mboten kabeh sandal swallow boten. Wayar kau ya kesajat sapa nabi tahu yang pakaiane nabi. Jadi kadang nabi ini nak pakaiane suwe iki dicek. Nanti kalau nganti ini tetap diktom di benang. Mbuh pira kadare tetap kita niru nabi. Mbuh pira kadare. Tentu kita tidak seideal zaman nabi tapi wiling-wilingan tahu jahit lambine dhewe sampe wiling-wilingan. Wayah libu lan kersa ngepoh sapa nabi satau ing wedhuse nabi. Jadi kadang nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri maksudnya. Wasiru lan berjalan sapa nabi fi khidmati ahli ing dalem ngitmai keluarga nabi disiraten lan perjalanan syariaten kan manfaat yang wong liya jenis syariah menane asirayah manane sing napa sing sumrambah ning wong liya. Semua perjalanannya nabi itu bagus ya, artinya kalau beliau ya kadang masak kadang nyuci seperti umumnya orang, jadi enggak sombong sama sekali meskipun beliau sayyidul awwalin wal akhirin dia sering masak piyambak sering sesuai guling-gulingan. Kalau nganti saat ini kita sering dia kopi piyambak, guling-gulingan orang main perintah. Jadi beberapa jadi kuya ngongkonan itu tradisinya Fir'aun, orang tradisinya Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Jadi kadang-kadang yang melakukan itu, apa? Kadang-kadang yang melakukan itu. Biasa. Paling tidak roh problemnya, enggak segampang. Mulai zaman dicek nggak kopi wangel tenan.
Kono geni mutamadi disebut nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek wae. Dhisik ribet kan. Tamune dikontrol oleh mulai monggo. Sing wedok nyugono apa geni ra barbar nganti sak jam umum. Sampai tamu pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa. Geni. Ribet nang dhisik. Wa yuhibulan seneng sapa nabi al-fuqara ing pira-pira fakir. Jare nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pol. Perkara fakir, ha. Lane kafa bika fakhron ke kudu bangga mbek fakir. Engko status-status sing disenengi Kanjeng Nabi wa yuhibul fuqara. Oh nabi seneng orang fakir-fakir seneng. Wal masakin, nabi orang miskin bisa seneng. Wa si suma lan kersa lugu sapa nabi mau setane fuqara. Wajah fuqara sing ra rokok. Ora ana rokokan yo ayo nabi. Pemane atau wakil rokok masyhur ada dua habib zaman ini debat. Padha habibe padha waline debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojol-gojol kan. Niki tenan kira sak tersinggung biasa. Kopi itu ya ora ono zaman Nabi. Ka ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nah, wong Yaman dari albuniyah. Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diundi kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Mulane nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Di situ rokok. Rokok podo. Kopi ora ana sunah Nabi, rokok ora ana sunah Nabi. Berhubung habibe padha wali. Wis ngene. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi? Tanah. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora sing ning ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sisi tok rokok isi tok ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Cerita. Itu cerita dua habib sing sitok rokok. Ngopi. Barang kata-kataan podo-podo ora ono zaman Nabi. Paham? Pemene wi anak tambah ra ono. Dadi iki ya roki ya ngopok ya ada. Ya ora sabena. Iki soal Nabi ra kersa gitu. Nabi ra kersa rawuh ra kersa. Cara kula ya satu ora rawuh sakake Nabi napa. Didelok kok adon umatku. Isam lagi ngono ben ngono. Wong isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan agak ngono. Dan asloro mati es juga. Anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa napa ngetutno sapa nabi jana isi umbra-umbra jana isi fuqara wala kira lan ora tau nyetane sapa nabi fakirane wong kire atko akan ngobong mana atko ae manane sing napa sing rupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa lan ngobong apa kefikiran ku ing wong dadi fakir iku menyengat wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru kowe udah obong mbek fakir kang ganteng kaya apa kena fakir tuntas gak oh tuntas kan wong ayu kaya apa wamen ribet ning suwawang ngene-ngene tuntas kan tetep aswa kebakar raine awake kebakar. Mane koyo kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng ngono. Termasuk atqaul faqru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terus jadi atqaul faqru wa aswa. Aswa manane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan afala aswa wiswi manane bakar. Yo bakar tenan kan, fikir bakar tenan. Desa wong paling ganteng sak dunya. Terus kon angon sapi, angon wedhus, macul, tuntas gak raine. Oh, tuntas. Lah biasa elek kok tambah elek ya. Ya kuwi saya mengharap nak dari napa terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahas tersengat, atau cuma tersengat itu terbakar. Mane akhirnya tuwa dini napa? Tuwa dini. Sangat oke ya. Raine suwi reng rambute watang. Terus nah cara bangun bahasa no le cung koyo ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akeh bangun nang ngandani santri ning ngono bapakmu ning omah iku macul nganti gegere koyo akeh kowe ning pondok sak enakmu iku wis masuk atqaul faqru haswa wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdir ta ing alasan ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene ra iso ibaan mergo sakit ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji dimaklan perkara ya roh kang ora seneng sapa ahad nabi enggak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka jadi cara nabi ketemu kowe arah dalane elek kulo elek napa ganteng nabi ya jare ibumu ganteng
Maksudnya ora tau terus ora ngaran nabi ngene tetep. Kulo goblok nopo pinter nabi. Yo nopo pinter. Pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nopo pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Nopo pinter. Wayan silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah di armalah. Mane fikih betara itu gitu ya. Tentu kita pakai apa istabtikol pak napa? Istabtikol. Rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takok natimu dhewe. Jelas nabi wayamsi ma'al armalah. Wa dzalil ubudiyah lan wong di sifat kebudakan. Kadang nabi gedolan teng wong sing status budak. Walaya hasulan ora wedi sapa nabi al-muluka ing boro raja. Nabi kalau ketemu raja enggak terus takut tidak. Beliau ya proporsional. Ya ora ketok takut tapi orang melecehkan ya, tidak melecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan ya enggak juga, Pak. Tidak takut tapi ya tidak melecehkan. Wa yadhu bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah taala. Wa yardho lan ridho sapa nabi liridho krana ridane Allah. Maksudnya Nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar, ini wa'yahdobu lillah. Tapi Nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya Nabi roh kangkang jamaah, seneng banget. Piye-piye, iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok, saenak itu ya duka. Walhasil dukane Nabi itu murni karena hukumnya Allah, nak seneng ya karena hukumnya Allah. Ini apa wa'yahdobu lillahi ta'ala, wa'yahdo liridho. Wayam silang lumaku sapa nabi tindakan sapa nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat nabi wa qulu lan dawuh sapa nabi khallu dhari ngembarno sira dhari ing sisi nguri ingsun mergo lil malaikati korona are malaikat arrohaniyati kang fungsi rohaniyah fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang seorang lagi dulu itu zaman perang tentu nabi itu target utama ya nabi itu target yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya Nabi ada, di belakang Nabi ada, utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus sesuai Nabi ngendikan khallu dhuhri wis cung gegerku barno ae ra usah mbok jaga, mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku mereka sisi guri dijaga malah eka di sini wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat berarti Nabi sendiri kan di belakangnya ada dulu itu enggak Nabi di depan belakangnya ada sahabat penjaga terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri wong aku dijaga pangeran di sini wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku simpul guri cung, wong aku dijaga malah ikan. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi ya, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah karena dijaga para malaikat. Wayar kabulan kersa numpak sapa Nabi al-Bairo ing unta, kadang Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nitih bakhla. Bakhla iki kono ana gedhe-gedhe. Kak persilangan antara kuda dan apa? Himar itu wong Arab darane apa? Bakhla. Bentuke cilik yo pancen enak tumpakane digol, mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dinggo ngarit. Sama nek film Umar itu kan ono biwol ya apa? Yo ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat gue perjalanan jauh. Nah, pokoknya biwal itu ya orang terlalu dhuwur, ya orang terlalu ndek. Sedengan. Dan ada, ben pokoknya tak tukang kan. Mau kam laku. Numpak biwal. Mau tak obat no. Saya tak tukang. Mau sorai-rai itu aneh-aneh. Saya itu ya no semono saya itu. Ya kan saya itu gerakan numpak kuda dari sunnah. Terus ya, sama nganggut tank, nganggut kuda yang aneh-aneh. Biasa saja perang musuhnya nganggu brand kayak nganggu panah, Nabi dhisik nganggu panah, warnane. Yo kabeh iku dielmoni. Nabi nganggu panah, iku maknane ibaratun an alatil harbi ya. Tidak panah sebagai panah. Lah nek panah mbok musuh tembak yo nyoro. Mesti saulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai biwal iku ibaratun anil markab apa? Pokoknya itu tunggangan.
Nak Nabi nganggo panah, pokok iku alat perang. Tapi nak era zaman nganggo tank ya tank, era zaman nganggo tembak ya tembak. Ora kok musuh nganggo tembak kowe tetep nganggo panah. Musuh nganggo tank kowe tetep nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Ana ribet. Lha itu jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak gedhe. Wong numpak Innova iku kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkharana. Lah nak nuruti sunah Rasul, jelas Qur'ane wal khaila wal biwala wal hamira litarkabu. Lah nak nuruti tek yo numpak yo khimar utawa biwol. Paham ya? Terus dawuh pangeran litas tahu ala duhurihi kaya nak numpak kewan mau litas tahu ala duhurihi summa tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ahli wa taqulu subhanalladzi sakhkharana. Lah nak dohire ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendaraan. Ya, tapi ya geblek ngono iku apa? Geblek. Jadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti marka. Cerita faros berarti marka. Lah saiki Innova yo marka. Berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkharana. Ya kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah itu dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah, wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi dhisik zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Madinah. Ora kok mentang-mentang Nabi terus wong fakir mbok sedekah kurma, ben lara untune lho. Mbah, Nabi nak sedekah nganggo kurma, jenengan kok kurma, ya malah lara untune lho. Paham lho? Ya sing repot nak duwe Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah be rial be rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Iya kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Nah, biasanya apa terus ngomongin, Nabi nak sholat di Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia orang Masjid Nabawi, ya sunat sholat, malah tarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih, nek iso ngaji rasa kecangkeman ngaji ben ngerti. Ya mau misalnya Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pasti rasa kepen bangi. Raine bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Sesuai ya biasa wae kabeh proporsional apa proporsional. Ya. Jadi Nabi kersa naik bair, faros, bahlah, khimar. Ba'dul muluki kang di sebagian raja ilahi maring Nabi ku ada ngasih hadiah sapa ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa raja sing kon Islam ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Raja Mufaidis iku ngasih hadiah khimar termasuk nyun sewu ngekek hadiah Maria. Kamil, iku Nabi yo kersa make, iku nunjukno nak hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda. Wa yasipulan naleni sapa Nabi ala batnihi, nikat sapa Nabi ala batnihi ing atase perute Nabi al-Hajar ing watu. Minajui kronologi. Ya tapi tidak selalu. Soalnya peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq. Apa di perang Khandaq tidak selalu. Orang butuh jajal foto concang-cang. Wong ora arah darani ngono iku kowe sufi, Bang. Ora rugi. Apa? Rugi foto cewek. Wong malah darani bapake piye dan anake dibarno. Yakin kaya ngono taubat. Ora arah talem. Zamane wis itu Nabi nglampahi ngoten iki yo mung peristiwa Khandaq. Di kehidupan nyata malah Nabi ngabuti mangan Bilal. Ning kehidupan normal Nabi malah ngasih makan Bilal, Abu Hurairah, ahli sufah kabeh udare ditanggung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong crito Nabi lesu terus bohong. Wong jelas wa wajadaka ailan fa'alna. Allah nyifati Nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang sufah. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wayak sifu ala batnihil hajar minal ju. Mengenai ngeten iki ahyanan tidak selalu. Waqat utia atau hal teman-teman den paringi sapa Nabi mafatihal khaza ini ing kuncine pira-pira khazanah lartia kampung sebumi. Padahal langit bumi semuanya siap jadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawatanan matur ing Nabi apa jibalu gunung. Pira-pira gunung di antakuna ento ana apa jibal lagu maring Nabi udapan dadi emas.
Bahkan ketika melihat Nabi miskin, gunung-gunung matur ya Rasulullah kula siap jadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Saat mengkomoh sapa Nabi hu ing ikilah muradal jibal wis wae maknane rujuk candel utawa murawadal jibal. Moe Nabi akhire gak kersa. Nah, aku ora ono sing nawani, ora aneh-aneh. Ora usah kepengin koyo Nabi, gununge ora minat to. Gak ngeberki kowe sampe kok aneh. Ono wong tirakat, yo ono jare wong tirakat yo ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca Gus Watu dadi mas moh ora kepengin pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo. Saate watu nek kan ngitmai kowe ora jelas ya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu iku nyedekno sapa Nabi Allah wa ing omongan sing ora gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yaqul. Tapi bukan berarti sama sekali. Kadang ngendikan sing ringan ya sering tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan kayak ketemu Umar wadike Anas, paham ya? Anas iku candalane Nabi. Dia adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan teng gene Anas, Umar pas mati. Jenenge Luhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cum, man Nabi iki cung." Jadi Nabi yang ngembarno ana cilik dolanan manuk. Kangkang towak iku ngawur towak. Dolanan manuk iku buta cilik. Dadi Anas iku umure lagi 14 boro. Terus adike iku sing dolanan manuk. Bebrok dolanan manuk. Akhire manuk itu pintan wedi. Mati. Dolanan manuk cah cilik dhisik, paham? Lha iku Nabi ku pas rono Umar pas nangis, terus manuke mati gitu. Ya Umar mafa'alan duhair, manuk iso apa pun mati Nabi dituwangi sih. Nah, iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Cum saiki ke manuk neh." Nah, iku jenenge ngendikan ring. Ora wong ora blon butuh bocah. Kabeh arek kowe semua ana ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, no? Niru wae ben dadi. Ya ora apa-apa sak halal no. Wayat daulan ngamiti sapa Nabi man ing wong laki kang ketemu sapa Nabi man ngamiti disalami kelawan salam. Wa yutilu lan dawana sapa Nabi as-shalat ing salat wa yaksuru lan nyepet sapa Nabi al-khutbah ing boro khutbah al-jumu'ah kang basa Jumatan. Jadi Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Wayat ala fulan Nabi kuno maknane nutut-nutut maksudnya Nabi ri apa lan apa gawe kenyamanan sapa Nabi. Bahwa alifah itu sesuatu menjadi nyaman. Kata sing ini Quran itu wa allafa baina qulubihim, orang dibikin apa? Nyaman ya. Mulane darane ulfah. Perkawinan itu harus mawaddatan rahmah ulfah itu apa? Nyaman. Wa ta'ala fulan bikin nyaman sapa Nabi ala syarafi. Iki kuna maknane mari aring, mari nyaman ahlal syarafi ing wong sing dikemuliaan. Wa yukrimu lan mulyana sapa Nabi ahlal fadli ing wong sing duweni keagungan. Wa yamdahu lan ya perso guyon sapa Nabi. Nabi dia sering guyon. Kalau ada kitab Misahun Nabi, kalau ada kuatah tentang guyonan ini apa? Kaji Nabi, sekarang Qadiyat. Ini guyon. Yang paling masyhur gini. Jadi guyon tapi walayakulu illa haqqan. Guyon tapi rabodun. Ini macam tangan raison ada Nabi. Masyhur. Ada orang sepuh di kitab saya itu perempuan. Wong sepuh wedok sowan Nabi. Maku. Kalau saya ini mungkin jam 4 atau setengah 5 itu pamit. Ya Rasulullah saya mau pulang sekarang karena rumah saya jauh. Nanti kalau saya kemalaman, nanti di jalan repot. Ya bayangkan dulu itu kan masih liar kan, masih padang Sahara, nggak ada perkampungan. Sebagai Nabi, tenangnya mbah, kok tak silai anaknya nonton. Maksudnya tenang mawon nanti diantar ibnin Nakoh, anaknya nonton. Ketika si Baswa tadi mau pulang, Nabi memerintahkan sahabat, "Cung, onto ini silahno." Onto tua itu, onto tua. Terus simbah tadi protes, "Ya Rasulullah, bukankah engkau tadi bilang sing tengkulo mau sampai silai anak unta iki anto tuwek apa? Jawabnya dulu, cuma tuwek ya anak unta, Mbak. Mbak masih tuwek ya anak. Tapi Nabi gak nambah ngene, orang nambah. Wah itu orang Nabi ra niku tangkem elek nanti tapi itu. Nabi mau ngendikan, "Mbah masih tuwek ya anake unta." Akhirnya guyu-guyu baik. Sini bayam zaku. Nabi itu guyon tapi tidak bohong, apa? Nabi itu guyon tapi tidak bohong. Kalau aku darah ini ganteng, itu kan gak bodoh nih. Maksud hatiku corong mbokmu kan? Ya di sini apa? Bayam zaku apa? Nabi ya suka guyon tapi wala yaqulu illa haqqan lan ora dawuh sapa Nabi la haqqan kecuali hak.
Kaya hibu kang seneng ku ing hak sapa Allah taala wa arjo lan ridho sapa Allah ing hak. Kula nu nak masalah guyon niku masyhur teng kitab Arab ya kathah guyon. Malah beberapa tokoh senane maca job iku guyonan. Wonten bedhekan niku wong mesti mangkel, gak miso ora iso, tapi yo kalah. Wono jembatan ngepas ya jenis jembatan kan ada sisi-sisi yang terbatas kan. Terus ning tengah ono wit asem. Kowe ape liwat, padahal dalane ngepres iki. Waduh mikir, diketok sik wipet. Wah, itu diketok sik minggir, ora iso dalane ngepas, ora iso minggir, bypass. Bareng padha ya liwat ae. Lha kok iso sore wit asem. Nah, ora muni gede iki. Ini kan ribet. Yang muni wit asem gede ya sapa. Jadi nak ana tengah jembatan ana wit asem, nak mobil lembe liwat ya liwat wae wong lagi tukul apa. Ya tapi wong kan terjebak, ya diketok sih. Ora ribet kan? Jare sembedhe ya liwat wae gak apa-apa. Wah. Liwat wae gak apa-apa. Lah kok iso jare ana wit asem, lah iya sing muni gede ya. Apa? Saya mulanya mantu iki santri ngene-ngene kan nyongkone hafid alim. Sing muni hafid alim ya sapa? Pokoke santri tau turun ning pondok 4 tahun ya. Mertuame sing wah santri berarti alim kabeh. Sing muni ngono iku ya sapa? Ana. Wak kere wong apa? Kere wong. Wa gunane ing dalem mengkene wakaf harus dadi mandek dadi bislairan bina ing kita apa jawadul maqali apa ngendikan sing apik. Dadi al maqalul jawad napa min idhofati sifat lil mausuf anitira disanging nyampekno fil hal badil bayaniyati ing dalem penjelasan sing diibaratno susu sing manfaat. Sama ada penjelasan sing manfaat wa balagha lan ustumaka apa inul imla ya apa keberangkatane nyemplakno dikte sudah saatnya pergi, mesti pergi saatnya selesai fi fadha fi idhohi ing dalem pelatarane penjelasan. Fadha itu maknane mafawis. Belantara penjelasan muntahu ing katoke imla itu penjelasan nulis lho. Jadi kados kula ngomong terus jenengan nulis itu cara kuno imla napa? Lan teng madrasah kuno ana pelajaran apa? Imla. Dan Imam Syafi'i diambak di kitab sini al-imla karena beliau ngendikan terus ditulis oleh murid-muridnya. Itu jenenge napa? Imla. Ada mau tulisan kesehatan asal أطر اللهم قبره الكريم بأرح سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إليه أقف العبد كفاه يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأضواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتنفينا كل مدلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه
Wadudiya lana terus وتدني لنا من حسن اليقين قدوسا دانية جنية وتمهو عنا كل ذنب جنينا وتستال كل منا عيبه وأجزه وحصره وإياه وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز دراه وتأم جمعنا هذا من خزائن منهك الثانية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غناه اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية ولكل راج ما أمله فيك ورجاه وقد سألناك راجينا مواهبك اللدنية فحقق لنا ما منك رجونا اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وعادم الأجل من جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجراه اللهم اجعل هذه البلدة وسائر البلاد الإسلام آمنة رهية واسقنا ويسا يؤم ثياب سيبه السبب ورباه واغفر لنا هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين مكيله وسكنه واستر له عيبه وعجزه وحصره وإياه ولكاتبها وقارئها ومن أصاه إليها سمعه وأصواه اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه ما سنفت الآذان من وصفه الذري بأقراض جوهرية وتحلت صدور المحافل المنيحة بعقود هلاه وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Niki niku wis kula wacana kula maknani malih napa mahalul qiyame sinten Habib Ali Sintet Durar ya. Terus kula mulai besok mau ndibak napa. Niki sederenge mahalul qiyam, pokoke niki anggap mawon khatamane berjanji, khatamane napa berjanji. Kula riyen ngaos kalian Mbah Mun nggih berjanji kalian ndibak. Ya ndak lengkap. Masuk lengkap kula niki moto jenengan nganti khatam. Cuma aku tetep muni anggap khatam, ni khatam ora pati paham. Nek sudah anggap khatam, no. Cuma ora kasih maknani malah ribet, malah angen-angen sing ribet. Pokoke sing darani sejarah Nabi ki sing boten donga niku, nek donga sarepmu dhewe. Pas moto berjanji ora tenanan pas donga. Tenanan iki hadul nafsi ya, hadul nafsi. Kon kula maknani. Terus kata kula maknani mengke Mas Adunam ki wau kula nggih khataman kitab Mbah badhe saduna mahalul qiyam. Mun kula maknani riyene kersane rapi paham. Asroko dadi sumleret atau dadi cerah sawata suruk. Nggih asroko niku melane darani suruku samsi padange tapi suruk itu padang yang belum menyengat. Jadi ini sudah pilihan balawanya Habib Ali Sintet Durar. Ya, suruk itu padang tapi belum menyengat. Paham ya? Asroko padang opo alkaunu alam raya. Semua alam raya ini padang iktihajan kelawan seneng tenang. Seneng sing gumregah kados mingkuli zaujin baik. Jadi diikutkan wazan ifta'ala berarti ibtahaja ya bertariju ibtihajan. Semua alam raya ini seneng menyambut diwujudil Mustafa kelawan wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmada rupanya Kanjeng Nabi Ahmad. Karena nama yang terkenal di Injil itu bukan Muhammad, yang terkenal malah nama Ahmad. Nani inni Rasulullah ilaikum saat terusnya terus wa mubasyiram bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Ini pokoknya jadi hari ini kita khatam berjanji ambek tabarruk kalian Habib Ali Sohbi Sintet Durar sing duriyae Geteng Solo. Sing masyhur ya Habib Anis bin Alwi bin Ali. Ali ini pun Sohbi Sintet Durar. Habib Ali dia apa jenis Muhammad. Nah, Muhammad itu gurune Mbah Hasyim, gurune guru-guru Indonesia. Jadi di antara guru-gurunya Mbah Hasyim Muhammad Al-Habsyi. Ini ku Mufti Syafi'iyah teng Mekah. Napa Mufti Syafi'iyah teng Mekah. Dan itu ada beberapa orang yang angkatan itu. Terus
Sayyid Zaini Tahlan itu di murid alim alamah mimpenihim itu Sayyid Abbas, mbahnya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas, wa mimpenihim Habib Alawi bin Ahmad, sehingga ada kitab Tarsihul Mustafidin, sehingga ada kitab apa? Tarsihul Mustafidin. Terus ada Abi Bakar Sato. Nah, termasuk itu Syekhona Khalil Bangkalan, itu menangi Sayyid Zaini Tahlan. Terus Raden Astawi Kudus menangi Sayyid Zaini Tahlan. Terus Sayyid Zaini Tahlan itu delalah paling betul di daerah mriki. Ke daerah mriki niku wonten putu kandungnya Sayyid Umar. Sayyid Umar itu kakak kandungnya Sayyid Abi Bakar Sato, gurune Mbah Mun Ahmad bin Su'aib. Itu di putu jenenge Mbah Hamzah, ya Hamzah bin Abdullah bin Umar. Mbah Hamzah di mantu jenenge Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Tahlan. Terus pejabat-pejabat wong itu memiliki kathah ma'asirun nubuwah, tiba-tibake zuriyae Nabi Bat'a Syarifah. Teng Indonesia, masih teng mriki teng Indonesia lah, di Jawa, di Palembang utamanya, di Kalimantan. Di niku kathah ma'asirun nubuwah, mulai putih Palembang, Kalimantan, mriki Indonesia misalnya yang termasuk indukan Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu senior Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten di guru yang Kalimantan, Syekh Asad bin Abdus Somad Al-Banjari. Tapi era modern ngajine pun saya yakin ngajine mek tiyang Jogja. Jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Di Jogja nate gadah tiyang alim namanya Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Terus kawasan Jawa niku nggih diutang jasa mbek Sumatera. Sumatera diutang jasa mbek Kalimantan nggih pun muter. Sing jelas dereng enten sanad dugi NTT paham nggih sampeyan digoleki napa digoleki. Jadi ben ngerti sanad-sanad. Asraqal lah ini ngene nure nabi ku ora trimo tok Mekah Madinah sampai tok Jawa tok Kalimantan tok Palembang rak sak donya ya napa sak donya jenenge asraqal kaunut dihaja diwujudil Mustafa sebab wujudnya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane Ahmad wali ahli kauni ya dari pada niki maca sak duna hormat Mbah Mun mergi kula khataman kitab Mbah Mun semoga makhluk qiyam terus mumpun mulai besok ngaji napa dibak normal mulai awal. Kemudian digoleh gambar halamane mulai alhamdulillahil qawiyil halim. Wali ahlil kauni lan iku tetep kedua penduduk dunya. Unsun utawi ngrasa nyaman. Unsun niku nyaman. Wong kuna manane aris ku nyaman. Normalnya setelah ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang itu merasa nyaman. Hadis nazuman ini napa ya laula ka ya zinatal wujudi ma tabaisi wala wujudi. Artinya pada wujudin Nabi berarti toba aisuna wa toba wujuduna. Wa sururan lan seneng kok tajat dada kang teman-teman dadi anyar teko apa suruh. Kita akan selalu seneng mergo sono Kanjeng Nabi. Nah bahasane di Pak Sa'da abdun qatamalla wanjala anhul azim. Sebagian ulama bahasa napa bisyra lana nirnal muna zalalana wa qala. Dadi kudune dunya iku seneng. Ya kudune dunia itu senang. Mergo wis ana Kanjeng Nabi. Soal senang ekspresine bengak-bengok ya alhamdulillah. Misane lagi ngono napa? Misane lagi ngono. Kiapaan. Fatrofu mongko seneng sira kabeh ya halal masani. Toroban iku seneng sing nganti setengah rasa sadar iku torob. Seneng sing dadekno awak ringan, awak itu jenenge toroban. Mulane disebut toroban wa hannat ila tilkal ma'alim itu. Fatrofu mongko seneng sira kabeh. Ya halal masani he wong sing entuk Quran. Kok bahasa lainnya Quran itu al-masani, napa? Mergo masani iku sangka mufrad masna. Masna iku loro-loro. Paham nggih mergo Quran bercerita ahlul jannah, cerita ahlun nar. Bercerita wong kafir, cerita wong mukmin. Bercerita ashabul yamin, cerita ashabus shimal. Mulane Allah istilahna Quran apa? Walaqad atainaka sab'am minal masani. Sangka Quran sing diulang loro-loro. Maksudnya tema itu dobel napa? Dobel. Mulane disebut wong sing gawa Quran fatrobu yahlal masani. Fahazar yulumni iku horot. Mongko te barokah sisi kanan. Hajar iku barokah sing napa gemah riba iku horot. Iku manane horot manane nyanyi. Maksudnya iku bergerak. Semua kebahagiaan akan bergerak menuju barokah. Jadi maknane yamin. Lalu kalau bolak-balik matur, ini eling-eling. Nah, aku ngaji bahasa Arab.
Kalau kan nyimpen matur, alam itu rata-rata mangkul itu dipindah. Jarang alam itu murtaja. Jadi saya ini jenenge apa? Ayo tak jawab. Tanganku jenenge apa? Yamin kan? Lagi jenenge apa? Sima. Tapi sakjane darani yamin itu bahasa Arab yang kedua. Asli maknanya yamin itu barokah. Mulane yumnah maknanya barokah. Napa? Berhubung kanan itu simbol kebaikan darani yamin. Mulane ketika wong kafir iku mbodoni anak buahe, nggih wong kafir mbodoni anak buahe. Iku anak buahe sok ben nang akhirat meniki innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Kamu datang ke kita dari arah yang kita anggap benar. Jadi maknanya yamin ora kok fisik kanan iku gak. Paham ya? Mulane ahli swarga darani ashabul yamin. Ora kok wonge tangane kanan tok yo ora, paham ya? Paham ya? Putra ora paham-paham, ganti ora jelas wae. Dadi yamin niku ngono manane. Lah mulane sing lor iku darani simal. Tapi sing kono darani janubi. Mergo wong ku bayangane madhep ngetan. Dadi lor bahasa Arab itu simal. Tapi selatan ra iso mbok Arabne yamin. Mergo ora ono unsur barokah, ya biasa wae. Dadi bahasa Arab eling-eling ya. Dadi yamin mbek simal iku maknane iku simbol. Mulane ashabul yamin berarti ashabus shawab atau ashabul haq. Ashabus simal berarti wong keliru. Ya padha satruse yo ngono, kaya wajah, ngarep ku darani wajah. Mergo adep-adepan. Geger iku bahasa Arabe dhuhrun. Dhuhrun iku dhuhur. Mergo wong nek wis mungkur sing ketok gegere. Dadi bahasa Arab iku wis ngono kabeh. Wong nek wis mungkur sing ketok apane? Gegere. Mulane darani dhuhur. Nah tapi wong nak mungkur iku ngarep darani adbaro. Mergo sing ketok dubure. Mulane wong Arab nak darani wong dikandani ora paham jenenge adbaro. Paham ya? Tapi nak madhep jenenge abdala mergo sing ketok ngarepe. Nah, mulane kabeh rata-rata alam iku mangkul ya, rata-rata alam iku mangkul. Bon, wastabi ulan golek sinor kabeh, wastabi ulan golek padang sira kabeh bijamalin lan gantenge Kanjeng Nabi. Faqo kang ngungguli apa jamal fil husni ing dalam keagungane utawa kaapiane tafarroda kang tunggal apa jamal. Jadi carilah nur dari Rasulullah yang kebaikannya itu enggak tertandingi. Tafarroda itu ijen maknane kebaikan Nabi, kegantengan Nabi itu semuanya fil husni tafarrod, maksudnya tanpa saingan. Walana ikulan iku tetap kedhe kita al-busra ta rasa seneng. Kita ini selalu senang bisa din kan kebejanan. Sifate bejo mustamirin kang abadi. Laisa kang ora ana apa sakdun iku yang fadu iso ilang apa sakdun. Kita ini harus selalu senang dengan kesenangan yang selalu ada. Tidak mungkin kesenangan kita itu hilang. Kenapa? Haitsu utina siarane den paringi kita diparingi atoan ing pemberian, jamaah kang ngumpulna apa ato al-fakhra ing kebanggaan al-mu'abbada sing ada. Kita harus selalu senang karena kita diberi pemberian yang selalu membawa keagungan yang abadi. Maksudnya kita diparingi duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ibadah utama itu senang. Kuwatine seneng ya maksa, tapi saiki seneng terus. Ora ana wae. Kan yo isin misale takoki Kanjeng Nabi, "Cung ning donya seneng, susah nah, Gusti." Lah kok susah piye di utang ora di duwe. Tapi kita tak nikmat yang paling gede yaiku kowe duwe Nabi Muhammad. Wah, niku boten enten hubungane ya Nabi. Kan menyinggung kan? Seakan-akan kamu diberi nikmat yang besar ini enggak ono nilai ini. Itu kan ngenyek, no? Nah niku nak kangkang bengak tak biarno wis ben carane seneng lagi ngono. Ben. Meskipun aku ya ora bengak-bengok ora krono seneng Nabi, ya krono bengak-bengok tok niku. Ya tapi kan ya latihan, no? Proses apa? Proses enggak mari dhewe, no? Nek mari obat, no. Fali Rabbi mongko tetep kedue pangeran ingsun kula hamdin te saben-saben pujian. Jala kang agung apa yahsura yen to ngitungku ing alhamda apa aladu hitungan. Allah punya segala puji yang enggak mungkin terhitung. Bahasa fushane apa jalla ayahsurahul ad. Ikhabana krana paring sapa wa ing kita diwujudin Mustafa kan wujude Kanjeng Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-hadi kang kaya petunjuk rupane Muhammad. Allah itu punya segala puji yang enggak mungkin kita hitung lagi. Betapa pujian itu semuanya milik Allah dan nikmat itu semuanya milik Allah yang tidak terhitung. Tentu nikmat terbesar adalah kita dikasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ifhabana biwujudil Mustafa al-Hadi Muhammad. Ya Rasulullah ahlan jenengan ku
nyaman tenan. Maksudnya nyaman jadi ahli, jadi keluarga bijak lan panjenengan. Beja-bejane tiyang sing berkeluarga dengan jenengan. Yaitu tadi ada keluarga yang karena bait syarifah kayak para habaib, ada keluarga yang karena kita mbuh pira kadare warasatul anbiya. Ya semua punya warasatul anbiya, wong alim ilmune, wong lomo-lomane, wong fakir sabare. Ya dijatah ya sesuai masing-masing. Wah, ya senajan to sabarem ya ora tenanan, tapi kan dia tahu minimal tahu ngempet, no? Bika kelan panjenengan inna sak temne kita bika kelan panjenengan nas adu dadi bejo kita. Inna sak temne kita bika sebab panjenengan ya Rasulullah nas adu dadi bejo kita. Kita ini orang yang bejo sebab anane jenengan. Wa bijahi lan kelan pangkate nabi ya ilahi do pengiran ingsun jut kula aturi lomo panjenengan wa bal lan kula aturi nyampekno panjenengan kula maksudin saben-saben tujuan. Ya Allah, dengan pangkatnya Nabi Indaka semoga kita hasil tujuan ini. Nah, ini nak cara surga napa ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana terus wafir lana mamado. Jadi pola wong soleh seneng Nabi itu semuanya sama, semuanya mengarahkan seneng. Ya semuanya mengarahkan seneng. Kalau beri beberapa contoh ya. Sa'ada abdun pertamalla wanjala anha. Coba banget orang yang hatinya dipenuhi dengan seneng Nabi. Tamalla sangkata malian, dia terpenuhi oleh cinta kepada Rasulullah. Itu mesti wanjala anhul hazinu, sifat hilang kabeh. Mergo hatinya penuh mencintai Rasulullah. Ada ulama yang meredaksikan apa? Busra lana lillah. Kita ini selalu senang. Busra te kesenangan lana kedue kita. Utawa busra muga-muga te kesenangan lana kedue kita. Mergane apa? Nilna mergo kita almuna yang kita harapkan. Zalal ana wis ilang kabeh kesusahan. Wa falhana sing ana mau kenyamanan. Terus nak Habib Ali oleh bahasa apa? Walana bisra fisa'din mustamirrin laysa yanfat haitsu utina ata'an jama'al fakhrul mu'abbad. Nah, Qur'anis masyhurul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrah. Jadi senang ibadah. Maka jangan ganggu wong seneng. Nah, kalau bolak-balik cerita riyen bapak sering balik kangkang. Lapas guyon bapak balik. Tak takok Pak kok balik. Saat kangkang lagi seneng. Wong pikir seneng ku mahal. Mulane kula nek ana kang bunga-bunga penjeluk lah ya ras itu. Orang pikir seneng itu mahal. Coba bapak guyon tak baro, wong fakir seneng itu mahal. Ya kadang bapak broken, mbok broken, wesel telat. Opo ora duwe. Lho kok iso bunga-bunga luar? Iya. Itu luar biasa senenge bunga ngawur ora roh, pokoke luar biasa. Iku diganggu apa? Wah, lan kula aturi nunjukno panjenengan ing kita nah jasa pilih ing dalane Kanjeng Nabi. Semana nak jauh metode, ono metode barang maksudnya orang ngono soe nah jasa pilih dalane Kanjeng Nabi. Taiti supaya kelawan sajane cara boten nazuman kenus adu nas adabihi wa nur sadabihi. Kalau maknane nggih misale boten nazuman kalimat itu sebenarnya kai itu kan termasuk nasib lil mudhari. Napa nasib lil mudhari? Berarti asli kalimatnya kenus ada wa nur sadabihi atau kenus adabihi wa nur sadabihi. Paham ya? Jadi nak dimana seperti kenas ada atau kenus ada supaya den bejakno kita dibejakno bihi sebab sabili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nur sadalan supaya jika petunjuk kita aibihi ya sebab dalane Kanjeng Nabi. Berhubung nazuman terus bihi nus'at wa nursal. Tapi kan gak mungkin kai kok masuk ning bihi. Napa kai kok masuk ning bihi? Tapi karena nazuman angsal. Napa? Angsal. Jadi kalimatnya seperti kai nus'ata bihi wa nursada. Ya apa? Kai nus'ata bihi wa nursada ai bihi. Napa? Wa nursada ya ai bihi. Sesuk ngalim dhewe, mbok ngalim kok wis gaya le. Oh maknane ngene, cara ora nazuman ngene jebule nirokno keliru. Tahu tengkek ngono, kok nyanyi duanter beres to. Beres, ngene Nabi yo perso wis ngono tok wis cukup. Sing wis paham ulama, nak penggemar ulama cukup ngrameni wae. Cukup ngrameni kok. Kalau nak kangkang dibak sering nangis. Ya mergo paham. Bareng kangkang nangis saya bingung piye. Lu kan harus tenan kali hal tuhamil ya wah rasail hayya syauqul nangis tenan. Jadi Kanjeng Nabi setiap rawon ini iso kabar ya Rasulullah apa ada perintah baru, apa ada berita baru dari Allah panjenengan mriki. Lu nangis sahabat. Lu bayangno, cara kowe dadi sahabat ora nangis piye. Sing ngendikan tuh zat sing di langit bumi dan itu dilewatkan oleh figur yang bernama Rasulullah. Jadi tiap Nabi mlaku sahabat nangis.
Hal tuhamil di Rasul apa ada perintah baru ya Rasulullah untuk datang ke sini. Orisinil. Misalnya terus kowe dikandani Kanjeng Nabi. Mulane akeh sahabat sing anake mati mbelani Nabi. Mboke iku ora nangis. Mergo Nabi didhawuhi pangeran anakmu saiki ning swarga, mangan rezekine swarga. Yo piye yo coba inti dari hidup ini kan dijamin surga. Nabi jamin semendikan Allah Subhanahu wa taala lewat beliau. Mane nak ketemu Nabi hal tuhamil li rasail ayuha syauqul jazil. Terus Nabi nak rawuh tindakan itu kifiyah ya dalilu. Jenengan mandek riyen Nabi wonten berita napa saking Allah. Yo haru tenan. Terus kan kadang sing gowo agama orang sing swarga ribet kan. Semua ora mesti alim ribet kan zaman akhir. Ya wis ben ribet menjadi saksi tunggu Nabi kok ora ribet. Malah keliru to zaman akhir kudune ngene kudu mbahmu ora ono Nabi. Yo pantese yo ribet. Pantese yo napa? Ribet. Wong santri saiki bukan zaman sahabat, wong jene ora nabi, kowe ora sahabat. Itu biasa, anggere urip do salat. Wis tenan wis. Senengane kok bayang ideal. Ora ono dunya niku ora ono. Wong mamin yo min la wa ta'ahu sarun min ora ono dina kecuali tambah hari tambah lebih. Nah, kowe sing buktekno iku ya alhamdulillah. Muga-muga isina siratal mustaqim tobat betul urip ora jelas ene ya ono. Rabbi do pengiran insun bali kula aturi nyampekno panjenengan ing kita bijahi sebab pangkate Kanjeng Nabi. Kula suwun kula niku tumeka fi jiwarihi ing dalam nanggani Kanjeng Nabi. Kula suwun Gusti kula niku sing ben saged par Kanjeng Nabi. Khairu maqatin yaiku posisi sing apik-apike posisi. Maksudnya maqat itu gondunggu, maksudnya gondunggu posisi kados innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kok terus kowe ning swarga lungguh terus yo boten, yo bosen. Mesti lungguh itu posisi. Wong Arab nak darani tempat domisili ku maq'ad, apa? Tapi bukan berarti selalu duduk. Paham ya? Kaya kowe ning omah jenenge manzil, nggon singgah, nggon yo ora kok terus ning kono terus yo. Iku mok bahasa. Wa sholatu wa utai sholawati Allah takhsha. Iku semoga ngliputi apa sholatu wa asyrafar rusli ing api-api rusul rupane Muhammadin Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli maknane di Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Berhubung nadzoman ditulis Muhammad kan asrafar rusli. Mestine badale kan Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Ayo berhubung nadzoman namun ditulis napa? Muhammad. Jadi masyhur tengene kaidah ya. Jadi napa? Sesuatu yang enggak boleh dalam aturan itu dibolehkan dalam nadzoman. Misalnya kaya alhamdulillahilladzi qad wafaqa itu kan ada alifnya. Padahal Allah itu mufrad karena alif di situ bukan untuk tasniyah tapi lil itlaq nggo ngecolo swara. Kados niki misalnya wa sholatu wa takhsha asrafar rusli Muhammad kan bingung kan. Kok kangkang ra iso nyanyi kan. Nane sing nyanyi ora paham nahwu malah ribet. Piye kok. Baru kaya ra paham pede. Aku kuwen kangkang kok iso. Kompet sepura pengeran, merah-merah. Lho kok cara ahli aku malah bingung mboten teman. Asraqal kaunu. Asraqa maknane opo ya? Al kaunu. Malah ribet kan. Ibtihajan masjid wazan ismana. Malah ribet kan. Baru kaya paham pewanter. Damai wae. Kan. Wa sholatu wa hilahi tawari sithik-sithik ben rodok dong ngono. Sesuk lalilah ora masalah. Sementing saiki eleh. Wa sholatu wa utawi sholawate Allah iku takhsha iku ngliputi apa sholatu wa. Ghosya yaksya fa ghosyaha ma ghosya. Ghosya itu ngeliput dari semua arah ya. Ghosya wong Arab ada apa ngeliput dari semua arah. Jadi sholawatnya Allah ke Nabi itu tidak hanya dari depan, tidak hanya dari belakang, tapi dari semua sisi. Nah, itu mulane mriki kita ono Habib Ali itu orang yang ahli balaghah. Jadi milih kata taksya sing ngeliput sing lengkap asrafar rusli. Terus mau ingin kok maca sakjuna berarti mafalul qiyam seperti itu mangan-mangan jajan sesuai ben baru kaya khataman itu syarat. Jadi Imam Syafi'i nak khataman mangan jajan itu. Ora iso niru alime niru mangan jajan. Angel lho. Anjen tenan Imam Syafi'i senengane nak ngaji iku garwane kon gawe jajan halawiyah sing ana unsur apa manis. Lah yo nak ra iso niru alime yo niru mangan. Pokoke malah yusroku kullu la yusroku kullu. Asrafar rusli yang mulia menaruh Tuhan Muhammad dan Nabi Muhammad. Wassalamualaikum keselamatan
Maksudnya lan muga-muga Kanjeng Nabi untuk salamun keselamatan mustamirun kang ada di kulahinen di setiap saat ya sajadah itu kan selalu anyar apa salam mustamir. Monggo tak dinai.
وزنكم هيا عسلوا لنا تدعونا في الدنيا رسولا في الأخرى بحاجة الكبرى فاتمة تدعونا في الدنيا
تعبدنا في الدنيا وانصرنا في الأخرى بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء ذات العلمين عائشة نور العين زوجي خير الكونين ما هذه أجراه وفاكهة الأزواج طيبات الأعراض بنيات المعتاد إنهم بأزرار تعدونا في الدنيا موتونا في الأخرى بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء تعدونا في الدنيا موتونا في الأخرى بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء بخادجة الكبرى فاطمة الزهراء يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرف بدن بهاجة بوجود مصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وشروق قد تجسد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاقربوا يا أهل المساجد بازاروا والرد وصديقوا بجماله فقفل حسن تفرى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بالسعد والتعليم ليس ينفذ حيث فينا أطاعا أنبار يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربك حمد إذا هذا
المصطفى الهادي محمد مرحبا مرحبا يا نور العين هذا النار حسيني مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا يا رسول الله يا نبيك إن بك نسعد بداعي يا إلهي وذلك كل مكان يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ودينا نجاة سبيلي هيدي نسأل ونسقط بقلبنا بداية بجواري خير مكان يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام المستمر كل إليها سجادا صلى الله على محمد مرحبا يا رسول صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا